ingkang dinten menika. Kula nyuwun prisa sekedhap sampun 3 wulan punika panjenengan boten nate wangsul langkung dateng wonten griya. Menapa kula gadah kalepatan dhateng panjenengan? Bu, kula sampun dewasa. Kula gadah gesang piyambak, boten gadah saben dinten dipunatur lan dipunatos dados bocah alit. Kula boten nate nglarang panjenengan gesang mandiri, nanging kula namung kangge panjenengan eling griya punika papan panjenengan wangsul. Griya punika griya ingkang tansah kebaruan saking alit kula boten nate pikantuk dewasa. Astagfirullah, sedaya ingkang kula tindakaken namun kangge kasenengan panjenengan. Kesaenan panjenengan nyebat untuk kesaenan. Kula dipunaken sinau, dipun larang dolan, dipun banding-bandingaken. Kula namung kepengin panjenengan dados tiyang ingkang sukses lan nanging kula kesal dados bayangan pangajuan dengan panjenengan. Kula mboten nate ngurungkar kula aksara Jawa habis sederhana. Saya enggak bisa, Pak. Menawi mekaten napa ingkang dados kaliyan panjenengan? Kula siap mirengaken. Saiki sampun telat. Saben kula nyawuh panjenengan tansah kula. Ibu angger ngantos dados menapa kamu menika. Ya Allah, mboten nate kula nganggur panjenengan kados mekaten. Panjenengan punika getik daging kula piyambak. Menawi mekaten sampun atur gesang kula, kula badhe pindah saking griya menika. Pindah sampun sembrono. Dunya jawi mboten gampil. Kula kawula ajrih panjenengan cilaka. Kula langkung ajrih bisa wonten dunya ingkang kados pakundaran. Nah, tembung panjenengan punika kandhut saged punapa mekaten sengit panjenengan dhateng kula. Nggih. Kula sengit awit kula boten nate dipunrangi rasa pitados. Menawi sengit panjenengan saged ndadosaken ayem mangsa sekedha kula. Nanging tresna kula dhateng panjenengan boten badhe sira. Tresna tansah awujud tekanan. Nah, boten pindah cara kula tepat. Nanging niat kula mboten nate nawon. Kula namung boten kepengin panjenengan ngalami rekasa kados ingkang nate kula alami rumiyin. Kula boten nate nyuwun Ibu ngatos kados mekaten. Amargi panjenengan dereng dados tiyang sepuh. Panjenengan dereng ngantos rasanipun. Nalika lare mawa satitik kemawon marang Ibu dados amuk. Sampun Bu, kula boten kepengin krungu malih. Kula badhe kesah dalu punika. Menawi punika pancen dados kersa panjenengan, kula mboten saged nyegah kanthi paksa. Nanging elinga griya punika tansah kabuka kangge panjenengan. Kula mboten badhe wangsul. Mugi Gusti paring pangayoman dhateng panjenengan. Sedaya panjenengan tilar kula kanthi tembung-tembung ingkang ngalani.
Pesan moral berbaga dhateng tiyang sepuh asring dibumbeni saking rasa nesu lan gesih. Nanging tembung ingkang medal punika emosi saged dados tatu ingkang angel waras. Tresna tiyang sepuh asring boten sampurna caranipun, nanging tansah nyuwun saking manah